Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Salatuhu wa salamuhu ala man uhiya al-Qur'an. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratul mukarramin, dumateng para alim ulama, para kiai saha ibu nyai ingkang tuhu kinabekten, para sepuh, bini sepuh saha adi sepuh ingkang tuhu kinurmatan, wabil khusus dumateng sahibul hajah Bapak Zainal Arifin. Arifin atau Abidin, Pak? Arifin. Kang Abidin. Bapak Zainal Arifin SPT saha ibu, wabil khusus soho dumateng temanten kekalih ingkang asma lengkap Mas Hafid bin Zarul Qosama pikanto Mbak Lina Ainun Nafiah. Terus nggih. Sampai kleru jeneng abang nih. Alhamdulillahirabbil alamin. Pun kesupen dumateng para tamu undangan walimatul arus rahimakumullah. Sepindah moko monggo matur syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala biqolina alhamdulillahirabbil alamin. Dening menapa Allah kang sampun paring rahmat saha nikmat dumateng kita sedaya sehingga saged berkesempatan bermuajahah berkumpul ing menika majelis dalam rangka walimatul arus pernikahan Mas Hafid dan pernikahan Mbak Lina dalam kondisi rahayu wilujeng. Alhamdulillahirabbil alamin. Selawat saha salam mugi tetap kantuk dumateng baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang sampun bersabda, "An-nikahu sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni." Nikah itu adalah bagian daripada sunnahku dan barang siapa yang meninggalkan sunnahku maka bukan termasuk umatku. Para rawuh sedaya ingkang kinurmatan, sepindah kula badhe matur ngaturaken agunging panuwun dumateng sahibul hajah lan tau bidang agama monggo dipunbimbing pripun saenipun kula pasrahaken dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim kula pasrahaken temanten putra ingkang asma Mas Arul dateng panjenengan sedaya. Angka tiga, kawula sekalian, mbok bilih mangke acara warta urus menika sampun paripurna. Kula lan sak rombongan temanten nuwun pamit sepindah. Ugi nuwun tambahin doa mugi-mugi kula lan sedaya rombongan manten ada dari keluarga Sidoarjo, Malang dan Blitar wangsul saking dalam mriki sampai dengan rumah masing-masing diberikan kelancaran, kemudahan dan keselamatan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Menika kang saged kawula aturaken kirang langkungipun kula ngaturaken pangapunten ingkang agung. Wal afu minkum wallahu musta'an wallahu waliyut taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.